kira. Lah iya, heeh. Ngaturake panglipur bajute nok. Oh iya. Sindene ana pirang-pirang. Ha iya. Nyuwun jumenenge Sapa? ingkang saka Ngayoja. Oh iya, sapa? Nyuwun karo Mbak Mega. Oh iya. Monggo jumeneng Mbak Mega. Sugeng dalu, Pak. Tak kira Tak kira jenengan niku beto asisten kok mak gedunuk-gedunuk niki wau liwat. Kok ling ngeja. Niku wah jan jebul komodo. Sugeng dalu. Nggih, ngaturaken sugeng dalu, Pak. Nggih. Niki nggih ngaturaken sugeng dalu ugi kagem sedaya warga mriki. Niki nggih disiarke wonten YouTube nggih, Pak? Nggih, nggih. Nggih, channelipun KGPS channel. KGPS channel. Sumangga Bapak Ibu sami di-subscribe nggih. Nggih. Ditingali teng mriku. Nggih. Mbak Mega asli dalem saking pundi? Kula saking Ponjong Gunung Kidul, Pak. Ponjong Gunung Kidul. Nggih, leres. Masih belajar sekolah apa sudah berkeluarga? Tasih sekolah, Pak. Kelas pinten? Kelas 3 SMK. Wonten pundi? Wonten SMK Negeri Setunggal Kasihan, Bantul. Oh, Setunggal Kasihan Bantul niku. Nggih. Jurusane? Karawitan. Karawitan. Iya, saka SMKI Jogja. Wah, iki adik lektingku. Waduh. Nggih ta, njuran adik lekting saya. Sik. Angkatan pinten, Pak? Pun tuwek. Waduh kok muni wis tuwek. Mboten kula ge angkatan 99. Jenengan 99 pun lahir. Dereng. Loh, jenengan lahiran pinten? 2008, Pak. Wah, ya ampun. Lapa? Ngerti ya ngono arep ora lahir dhisik aku. Tak enteni sampean pokoke. Nggih. Wah, matur nuwun panjenenganipun Mbak Mega. Nggih, Pak, niki nggih nderek ajar nggih, Pak, tesih belajar. Mboten jenengan niku wis kondang teng sosmed. Wah, pun mrika-mriki kok nyindeni dalang-dalang misuwur. Tapi nggih tesih sinau, Pak. Ngoten, Pak. Iki le omong kok Mbak. Nggih. Mbak. Niku lah, Pak. pancen logate ngoten niku. Nggih, Gunung Kidul niku nggih ngeten niki neh, Pak. Ngeten iki neh, Pak. Nggih. Ayo, ngoten niku nggih. Lha nek ngejo nek peke busu. Nih. Menuk kasih bisa mabur nih. Tadi. Nggih. Wonten pamundutan langgam napa jenenge? Jenang gula Mbak Mega. Oh nggih. Jenengan asma jangkep Mega sinten? Megaloman napa? Megalodon sanes. Mega? Dewi Mega Prastiwi, Pak. Dewi Mega Prastiwi. Pak. Nggih. Mboten ngagem, Pak. Oh. Dewi Mega Prastiwi, koma, Pak. Ngoten maksud kula. Oh, nggih. Jebulane Mbak Prastiwi. Bulno Mbak Pras. Wah. Muda kembali. Mbak Pras Junior. Monggo nyuwun dipun bawani Mbak Mega. Nyuwun tintingane Mas Surya. Kok ora muni Pak nek karo sing gender? Lah Mas, tesih Mas, walaupun brengosen tapi Mas. Nggih, Pak. Jenengan nggih tepung kalih niku. Nggih, niku saking Gunung Kidul gen. Lho, mboten iso niku saka Temanggung kok. Oh, calon. Kok saking Gunung Kidul. Calon, Pak. Berarti bocah iki pamite kuliah nang Yojo iki jendel nang Gunung Kidul. Kadose nggih ngeten, Pak. Oh. Kadose ngoten. Teng mriko anu gadah gandengan napa pripun niku?
Kadose nggih ngoten ya, Pak. Oh. Pinten cabang ngoten nggih. Pinten cabang? Nggih. Weh. Jian. Mangga. Nyuwun bawanipun Mbak Mega. Bulat. Nana. Wah, tak kira tahu bulat 500-an. Tengane niku nggih mbrasuke ngoten apa? Mboten. Winda Nana Kaya ana sing berdebar-debar bareng krungu suarane Mbak Mega. Pinten, Pak? Wah, cuwantene sae. Anu, Bapak ngasta dalang napa? Mboten. Lho, Ibu sinden. Mboten. Lho, lah kok jenengan le nembang kok sae? Riyen tirase Bapak teng kandungan pun didungi mik, Pak. Tapi mboten ngertos niku mik napa. Jenengan nggih semerep kalih mik niku. Kala diceritani Bapak ngoten niku. Oh. Nggih. Nang kandungan sok pun sok dikirimi mik. Nggih. Ah, alah. Enten kabele mboten? Mboten ngertos. Mboten ngertos. Nggih. Waduh jan. Bahaya iki anggere muni bocah sok kirimi mik nang kandungan. Bahaya. Mangsa Bela tala. Ngopo? Gumunang Piyayi Wanasari Gunung Kidul ngono iki kok suarane kok apik-apik ngono lho. nggih mergene makme walang, beser, kepik. Kok apa? Kepik. Kepik niku bangsane no. Niku- Bentuke seperti apa bentuk? Kayak serangga menyerupai beser niku wau lho, Pak. Kepik Kecil. beser. Iya, kecil. Kepiknya kecil, Iya, itu sering dimakan di sambel gitu enak banget nasinya anget-anget, Pak. tapi bau enggak? Bau. Tidak. Mboten. Mboten. Rasane pripun rasane? Rasane nggih sengir-sengir kados walang sangit ngeten nika. Oh, kepik. Nggih niku. Enten niku Pak Estu. Estu wonten. Estu. Nek ngen kula niku mboten kepik. Napa? Napa nika? Ah, lali kula jenenge niku. Kuthul. Ah. Putol. Nggih, Putol benten. niku benten meleh. Oh, benten. Benten meleh. Oh, alah. Wah, jan. Wadah sampo. Marang dika ingkang rina wengi dadi ati prasaja Bisa. bisa
Wis pokoke Piye? ora kengguh karo panggiri godha. Sapa Mbak Mega kuwi? Nggih bae Pak, tumeh nembe tumut sepisan kok njuk dijaili ta Pak. Sinten sing jahili? Ha nika sing jaipong kali sing ngedram nika. Sing jaipong kali sing ngedram kok jahili niku le jahili pripun mung dokono to kene. Diblerok-blerokke ngoten nika Pak. Wah. Mlerok-mlerokake. Tenang mawon. Ana sing nyelentrem sing melindungi. Pokoke anu Bathara Bayu ora bakal tinggal diam. Kok diklerok-klerokke menyang niku sok senengane ngoten niku. Sing gender barang niku nggih mau. Monggo dipun lajengaken langgamipun Mbak Mega. Iya. Volume rebab pun tambahi sekedhik Mas. Sing ngrebab nika kaya oleh tombo Mbak Mega. Lah pripun, Pak? Mau sak awan niku lagune mesti ora mutu mawon. Lagune iku sing basa Indonesianan niku sing ngrebab nganti mrebes mili. Niki kaya oleh tombo ning tenang mawon. Arep panjenengan suarane apik, pasuryane ayu sing ngrebab niku ora bakal kepincut karo sampean. Amargine napa, Pak? Bukan termasuk kriteria seleranya. Lho, aduh, aku curiga iki. Selerane napa, Pak? Sebabnya cilik jenengan. Niko seneng sing porsi besar jumbo. Oh, lak ngoten. Aku wis berpikiran negatif, tak kira jeruk makan jeruk ya. Mbok dikira penyuka sesama jenis ngono. Mboten. Senes nika. Kudu kae sing penyuka sesama jenis. Lah napa? Sing nyiter. Oh. Ngapunten lho Mas, orangku dibalang aku. Ngoten ya Mas. Ora. Mangga.
Matur nuwun Mbak Mega. Nggih. Suarane apik. Wah iya, bakal sinden kondang iki. Heeh.